Welcome back to my YouTube channel with Sainem Ratu Moncrot. Huha. Iki kemeja keabadian. Rodok mentetot. Ya Allah, aku ki tambah lemu apa tambah kuru, rek, ya Allah. Iki ne dikancing bledeh, gak kenek. Iki ne rodok ngene seset, iki kae tuku ning iki angger pengen ngono. Angger pengen ya, teman-teman. Oh, cuacane panas banget. Iki poniku piye to? Poni pejabat iclik iki sangat piye to? Ngene. Oh, poniku murat marit. Wis ngono ae ora apa-apa. Rodok panas. Rodok panas, rodok di bledeh-bledeh. Biar tidak sepanas hatinya dia ya. Nem kowe iki enek sebagian wong, "Oh, lonte iki sapa sih? Lonte kon didobolodon." Lah wong mosok ya ora iso nyerna kata-kataku lek lonte pro ya aku wis mangkal. Mangkal ndek endi ngono pre nang pinggir embong. "Mas, mampir, Mas, mampir." Gini loh, Mas-mas, aku ku enggak ngongkon kowe menyukai konten aku. Lah tapi nyapo? Kok mau delok? Eh? Delok, ngeklik, nglewati iklan, terus mek arep menghujat ngono. Panas sekali hati kau. Panas sekali. Eh? Kowe salah memerangi. Lek kowe memang wong wani tenanan, perangono pejabat-pejabat pemerintahan. Sing garakne uripmu sengsara sampai saiki golek sandang pangan angel, terus ndelek kontene wong bahas kentu panas. Heh. Aku menceritakan perkentuanku, pericilikanku dewe. Terus kenapa orang lain yang panas? Kecuali nek aku ki buka aib mbokmu, pakmu, terus kelakuanmu tak buka, iku panas gak apa-apa. Lah iki aibku dhewe sing tak buka. Kenapa Anda panas? Aku ikut panas nih ya. Ikut panas nih, dadaku ikut panas nih. Dada saya panas. Karena apa? Kamu nggak kenal aku menghujat. Heh? Ngelok-ngelok lonte, heh? Ada masalah apa dengan otak Anda? Anda miskinkah? Anda hidupnya susah kah? Melihat orang seneng itu panas hatinya, panas. Kok kan nek nggak seneng, nggak suka, iku di skip ae, gak usah didelok. Lek mau delok panas hati. Orang yang punya penyakit hati ku mati wae lah. Kowe karo ladusing-ladusing sing jahat, sing pemerintah sing amburadul, ora wani memerangi. Wanine nyangkem nang konten aku. Nyalimu sepiro? Berarti kowe nggak duwe nyali dong. Berarti kamu orang yang piye yo? Standar orang bodoh lah. Iya. Wong sing kasus apa konten mengunggah yang kasus-kasus wakeh ini apa ora mau ngurusi? Kenapa ngurusi pericilikanku, perkentuanku? Genggek ngendi lho, gini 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 gini. Lah kuwi nyapo? Aku arepe bah genggek Blitar, bah genggek ngendi? Eh? Apa urusannya dengan Anda itu apa gitu loh. Heran aku. Kon iku wong lanang ya. Wong lanang cangkeme koyo mbokne ancuk dobolodon. Jangan-jangan cangkemmu sering nggih ngloco celae jaran. Dadine utek karo hati itu panas terus gitu loh. Gek wong ki nyapo? Percuma kowe menghujat aku itu percuma. Karena apa? Aku menganggap kamu itu orang yang sangat bodoh dan miskin kayak uripmu susah gitu. Kowe sampai menghujat aku tuh uripmu memang bener-bener diambang susah. Duwe penyakit hati, dengki. Yo kaya koncoku sing mental-mental. Adoh ngono kuwi. Koncoan karo aku nek suka berbohong, duwe watak sengkuni, duwe watak iku nggak baik, mesti mental wis salah. Apa neh serakah lah, songong lah. Yes, koyo koncoku, mantan koncoku sing wis mental iku dalam arti sing tak sebutkan tadi. Ya, orang ya sembuh lah. Orang panas hati, tukang panas hati. Wong lek tukang panas hati sing ngono kuwi.